بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، فيقول العبد الفقير، يا mangka ngucap sopo al abdu hamba al fakiru kang ake kurange pekir al mu'tarifi kang dikinawruwi bil kusuri kelawan kekurangan wat taksiri lan ngerasa kurang ar roji hamba kang ngarep-ngarep afwa rabbihi ing pangapurane pangerane al qadiri kang kuasa. Sinten wonge asy-syarifu Abdullah arane Abdullah bin Alwi Al-Haddad Al-Husaini. Wonge picek. Tapi karangane akeh, malah pada diterjemah ning bahasa Inggris lan bahasa Perancis, bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Afallahu, muga ngapura Allah anhu saking Abdullah Al-Haddad wa an aslafihi lan saking dingin-dingine guru-gurue Abdullah. Amin. Hadihi utawi iki kang diwaca ku risalatun kitab cilik. Risalah niku kitab cilik cuma pirang kebet. Bihaulillah kelawan rekane Allah wa quwatihi lan kekuatane Allah. Kitab iciliki jami'atun memuat wa wasiatun lan isiye wasiat pesan kebagusan. Bifadlillah kelawan anugerah Allah wa rahmatihi lan rahmate Allah, kitab cilik niki nafi'atun kang manfaat. Hamalani nanggung ing isun ala wadhiha ingatase nerbitaken risalah ciliki opo al imtithalu li amrillah kerana nurut perintahe Allah Ta'ala wa amri rasulihi lan perintai rasule Allah warrohbati lan kerna demen fil wa'di sadiq ing dalam janji kang bener al warid kang kelaku ceritane fid dilalati ing dalam nuduhaken alal huda ing atase pituduh wa da'wati lan ngajak ilal khairi maring kebagusan. Jadi kitab ini risalah kinki isiye siji wasiat pesen kanggo ngelakoni kebagusan kaping loro amar ma'ruf nahi mungkar. Kaping loro dakwah ngajak maring kebagusan wan nasyri lil ilmi lan nyebaraken ilmu.
Sebab wong kang duwe ilmu, ilmue beli disebaraken niku berbahaya kanggo awake dhewe. Kitmanul ilmi mal'un. Wong kang ngumpetaken ilmune Allah niku dikutuk. Berarti mutus ilmune Allah. Qala Allah Ta'ala وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَلْتَكُنْ بَجِكْ أَنَا. Ndaklah ada minkum singsira umat Islam ana sopo umatun ana segolongan umat yad'una kang kerjae ngajak ilal khairi maring kebagusan wa ya'muruna lan merentah bil ma'rufi kelawan bagus wa yanhauna lan nyegah anil mungkar saking perkara kang ngelanggar agama. Dari kang dagang, daganglah. Kang dari tentara lah. Kang dari apa? Cek, tapi ana segolongan umat kang kesibukanane menyampaikan ilmu agama, ngejak uang ngelakoni agama, lan amar ma'ruf, ngana kenang kebagusan-kebagusan, wanahi mungkar, lan berusaha ngilangaken kemungkaran. Kudu ana golongan kang mengkonon ku kudu. Kang ning partai cek. Kang ning dagang cek. Kang ning ekonomi cek. Tapi kudu ana wong. Kang amar ma'ruf nahi mungkar lan kang muruk anak-anake wong Islam. Kurang kang muruk anake wong Islam. Kang dagang akeh, kang kerja akeh, kang luru jabatan akeh, tapi kang muruk anake wong Islam kang pada terlantar beli ngaji ka, sapa kang garap? Kudu ana. Iku arane ulama istimewa ku. Beli dikenal, boten masyhur, beli populer. Alatnya duduk bedil tudu bae bagian sih. Alif mana alif kasroi bengoreng kok keringetan pak. A i o ajar kang diuruk kan. Ayo ira lah. A i u ayo ira. Masya Allah. Perlu. Ana wong Islam salah solat. Ana wong Islam kebuka ora teh waktu sholat aja dipoyo ya kayaknya salah ente henyongan beli muruk diwuruk coba anak kang nerangaken wong wudu jam konon deh waktu aku beli bisa wudu aja ngomong muruk bab wudu bakal salah diomong ika wong kang ngelakoni salah kah kan kalamun ngomong aka tolong isun ki beli weru konon kayaknya beli muni tulung jare sapa salaiku kun jaluk tulung lisanul hal afsah min lisanil maqal wong kang jaluk tulung murid tulung tulung lui fasih kun ku salah hari kang tulung-tulung si durung salah kan kak. Ana uang ning pinggir dermaga ambekane mangap. Ana maning uang tolong jaluk duit, jaluk banyu. Ari kin si jelas njaluk durung ngelinemen kan si wis mangap. Kan wis mangap ka luwi jelas tinimbang kang jaluk. Kang jaluk sih mungkin masih duwe, tapi kang mangap wis beli duwe apa-apa. Wong Islam
Kula mireng ana wong Islam ning Jawa Timur ta Jawa Tengah. Jawa Timur. Bekas sore baris ning Klenteng. Ning Klenteng. Klenteng Hancua, Cina. Apa? Diupai buka puasa. Klenteng membuka kanggo mbukai wong puasa. Wong Islam baris ning ngadepane Klenteng ana gambar ulae ka. La ilaha illallah. Jare kula, kiai liwat beli mono lu. Coba dipikirakan aja cuma nyala ning Klenteng buka. Ya ambil aja ning Klenteng ente he ngumpulaken wong Islam gawe buka, ambil aja mana. Bahkan ning kene jangan asem ning kene sop asem. Wonen le. Ya masih asem tapi sop. Ali buka dewek lengkap beli kira-kira oncom bempena telu. Jangan oncom, goreng oncom, botok oncom. Durung ning ayame. Sop ayam, semur ayam, pancen ayam, aniki. Tapi wong Islam kang lagi ilate garing ambekane muni. Aneh ini ngadepane Klenteng, aja dipoyo, ngeli kan sih. Toling gawa anake, anake didulang, masya Allah. Sing Klenteng. Jadi lamun balik ka sira wis buka durung wis ning ding Klenteng. Tapi masih puasa. Engko ning apa gereja maning buka maning buka sembako, baka pengen kang mente ning gereja, pengen kang mateng ning Klenteng, ari masjid e ana apa? Ana beli biji kormae. Masya Allah. Niki kudu anak kang mikir mengkonon kok. Aja politik kabe sampe ruwet kakek nuwong. Kakek nuwong kono kumpul ya ruwet. Ari beberes kuwongnya jake-ake coba. Nyongan ngelari kelasa, kelasa iku pojoknya papat. Uang 10 ya beli beres-beres. Tarik minyak, kurang minyak. Masya Allah. Bagus beli sini politik. Asal ikhlas manae sih terserah. Cuma kini kanggo, kanggo kekosongan muruk anake wong Islam. Tolikang makani anake wong Islam. Kini arep sekolah kipating seruntul wong tua. Ayo bocah dereng bayaran. Ya bayaran beli. Duitnya selendi. Ini kantongnya anak beli. Bocah-bocah. Ya gerayang beli kantongnya siapa kang anak. Kantongnya kang ayip dia bocah-bocah. Ya anak beli jejeng. Masya Allah. Kun ku ngomong-ngomong ku tek deleng matai ku kaca-kaca kayak arep nangis kah. Bocah digawa apa blingen sih? Wong Islam akeh beli kira-kira mayoritas umat Islam di Indonesia ini yang banyak umat Islam. Akhirnya kang akeh beli mangan umat Islam, kang akeh jadi copet umat Islam, kang akeh ditangkap umat Islam, kang jadi polisi umat Islam, pepek beli. Kang nangkep, kang ditangkep, kang kecopet, kang nyopet sesedulur. La ilaha illallah. Riben kin di mongkonan ko. Qala radhiyallahu subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala landab wallah ta'ala li nabiyihi maring nabine Allah. Qul mutafassira Muhammad ali sabili Ibrahim al-Karim. أدعو إلى الله على بصيرة
ana wa manittaba'ani. Kul ngucapa sirahadihi utawi iki iku sabili agama isun, ad'u ngajak isun ilallah maring Allah, ala basiratin ingatafe ningali, ala basiratin ingatafe napaniku waspada ana iya isun wa manittaba'ani lan wong kang ngintil ning isun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyuballigha asyahidu minkumul ghaiba, liyuballigha supaya nekakaken sapa asyahidu wong kang hadir ning pengajian minkum saking sira kabeh, nyampeaken al-ghaiba ning wong kang beli ngaji. Jadi bakal oli-oli ngaji dinekaken ning uma wong kang beli ngaji, rabine ngaji lakine beli, bari ngenteni buka kang mau kang ngayip ngomong-ngomong kanan lagi maca kitab gak konon. Barang lakine kang hadir, rabine kang beli, nenek kita mau ngaji, arep membuka oli ali priben jo priben masa becusa sih. Rabine durung apa-apa wis ngomong masa becusa. Aduh. Diterangaken ning rabine, aman. Warane wis paduni ngumah bae asyahid. Aja kang gede-gede tablek mana lah kejedak pisan kok mimbare dhuwur-dhuwur. Farubba hamili fiqhin, mangka pirang-pirang wong kang nggawa ilmu fikih ilaman maring wong huwa kang utawi mon wong iku afqah luwi ngerti fikih minhu tinimbang hamili fiqhin. Kang ngaji bari kang beli ngaji kadang-kadang luwi ngerti kang beli ngaji, sebab kang beli ngaji kan tegesan pesantren, ngerti tegesan artinya maunya ning pesantren. Makin yang ngaji ning pesantren telung tahu, ente kan pengen pesantren hari wong kudu mengkonon kita gak ngerti kun ku ana dawuh Allah qala ta'ala qala nabi duduk qala ing lakoni hari masalah qala sining kita genake beli asat. Kadang-kadang kang blegedut ku luwi pinter tinimbang kang ngelakon bagian sampai akan bae kita ngerti mundak pisan ente ngerti kudu ngelakoni. Ayo pengen ente pesantren di pesantren, ayo arane tegesan pesantren. Ngaji niku pirang-pirang wong kang nyampeaken ilmu fikih ning wong kang luwi ngerti fikih. Sebab saniki ngaji kadang-kadang kang hadir ku kiai sorbane gede, kang ngaji sorbane cilik rontok pisan. Kula nganggo sorban ning tablet loron. Kang Ayib napa meloron tuh sebab ente sorbannya gede sih. Ente nih ngarep sorbannya katon gede, sorban isun ga isi dan peloron. Wah, jumpa saya sorban. Ya cuma ente takonnya mengkonon, ya kita tak jawabnya sanae bae. Beli ngerti sih jawabnya. Ente kan wis ngaca jamul jawame, iya dibungin katam ping telu jamul jawame. Kita pengen di embu tidak. Masya Allah. Qala radhiyallahu warubba hamili fikhin, warubba hamili fikhin lan pirang-pirang wong gawa fikih laisa kang oranana wong bifaqihin kelawan ngerti fikih. Ake wong kang nerangaken fikih tapi beli ngerti fikih.
wa qala alaihi salatu wassalam man sopone wong kang da'a ngajak ila hudan maring pitudu Allah kana mangka anak lahu kadwe wong kang ngajak minal ajri sangking ganjarane opo mislu ujuriman padane ganjarane wong tabi ahu kang intil ing wong. Jadi lamun sampean ngajak wong ngelakoni ibadah wong kan ibadah niku kang ngajake oli bagian sama lah yang kusu ora kurang opo dalika mengkono ganjaran min ujurihim saking ganjarane wong ake sayan setitik gen beli wa man da'a sapane wong kang ngajak ila dolalatin maring kesasar ngajak ngguronin joget ngajak ngajar domino muruk gaple dan iku prepon dolalah kana mangka ana alai ngatasi wong minal ismi saking dosane mislu asami man tabi'ahu padane dosae wong kang ngintil ning wong kang ngajak engko kang ngintil ngelakoni kang ngajake oli bagian sebab andil maune layang kusu dalika orang ngurangi opo dalika mengkono mengkono dosa min atamim mengkono mengkono amal min atamim saking dosane wong ake kang diajak sayan setitik gen. Jadi lamun anak wong ngajak bresak toli dilakoni iku baka kang diajak ngelakoni blesah kang ngajake oli bagian pas pada aluhu hasil kerjae amale illa min salasin angin telu wis apal kan kenyatane sih sodakotin jariyatin siji sedekah kang ngucur au ilmun atau au sadaqatin salasin au ilmin atawa ilmu yuntafa'u kang dimanfaataken opo bihiasi ilmu nomor loro kang manfaat ilmu ilmune dinggo ilmune diwurukaken sebab kewajiban ilmu ana loro siji muruk kaping loro ngelakoni onon siji muruk kaping loro ngelakoni ana wonge arep kongkon muruk beli gelem nyongan kulae durung ngelakoni jemuni berarti loro ditinggal kabeh muruk beli ngelakoni beli loro-loroe tapi lamun wis muruk kari siji maning kari ngelakoni baik sebab jaman kien kongkon ngelakoni ikhlas angel tapi ari wis muruk sibokan bae kepaksa nyongan kita wis muruk masa beli ngelakoni beli pantes ngelakoni kaya wong tableg maning ngomongi sembayang ngapa bengikah tahajud sembayang tahajud sedang mubalere tekae bae jam telu teka-teka boro-boro tahajud mantenan selonjor turu tangihe jam 6 apa maning tahajud isubwe bae keliwat tapi kena sering ngomong berenak tahajud dingin kenapa sih aduh kita ngomongi wong terus tahajudah kan pun gue kepaksa arane ikhlas zaman akhir bagian arane membuat situasi kepepet gelem beli gelem tahajud sirah ngomong baik nangis aja nangis ning mimbar luwi bagus nangis ning umak
jam telu madep ngulon, jam loro madep ngulon. Masya Allah. Nanging kono nangis bro, gentusakannya bagian. Hari ini ngadepannya wong akeh aja nangis, makruh. Nun. Nun. Selawat. Ning tipi ta. Oh nggih. Ya niku sebenere aja nangis ning muka umum. Nangis nangis ati bae, aja nangis mata. Sebab nangis mata ana rong macem. Ana nangis temenan, ana nangis cengeng sebab beli duit. Bahkan nangis ati. Masyaallah. Ati-ati, nangis ati. Ning Gusti Allah njaluk pangapura, njaluk diakui, njaluk diupai rahmat. Ya Allah. Ati. Bagian matanya beli, nangis. Ya. Hari mata nangis, ya ake, belanja telat, nangis. Wadon lo. Disemprot ning laki ini, mewek, nangis. Anak yang ngising baik, nangis, pirang-pirang nangis. Ya dunia, iya konon. Kala, niki. Kala radiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu wa nafa'ana bi'ulumihi. وقال عليه الصلاة والسلام أجودكم بعدي رجل علم علما فنشره يبعث يوم القيامة أمة أمة apa nih eh يبعث يوم القيامة أمة واحدة. Wa qala lan dawu kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam ajwadukum utawi luih lomane sira kabe ba'di wah ditembangi si turu ajwadukum utawi luih lomane sira ba'di sawise isun langka jare kanjeng Nabi iku rajulun wong alima kang ngerti ilman ing ilmu fana syarahu mangkatoli murukaken ing ilmu wong kang mengkonon engkena kumaha buketing tapi di dia gening disebut yub'atu mengko bakal ditangekaken sing kubur yaumal kiamati besok dina kiamat ummatan ummat dadi umat wahda kang deweki wong kang dewekan maduh raine mencorong disenengi wong ning akhirat tapi waqala landawu kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam al khalqu kulluhum yusallun al khalqu utawi makhluk beli wong bae makhluk tekaning napa makhluk kang cilik kulluhum sekabene makhluk yusalluna nyuwunaken rahmat ala muallimin nasi ingatese wong kang muruk manusa al khairo ing muruk bagus hatta hayatanul bahri sehingga iwak ning laut gen nyuwunaken rahmat kang wong kang gawene muruk senajan ngantuk iya muruknya ku bari ngantuk, muruknya bari ngantuk ewel wa qala alaihi salatu wassalam al khalqu utawi makhluk iku kulluhum sekabiannya makhluk iku iyalullah keluarga Gusti Allah wa ahabbuhum utawi luwi didemenane makhluk ilallah ta'ala maring Allah ta'ala
iku anfa'uhum wong kang luwih manfaate wong li iyali maring napa keluargae Allah makhluke Allah wala yastati'u lan ora ana kuasa sapa ahadun siji wong an yanfa'a ing entang upai manfaat khalqallah ing makhluke Allah bimisli dakwatihim kelawan padane ngajak-ngajakane wong ila babila maring pintu marani Gusti Allah muruk agama bita'rifihim kelawan ngewurui ngupai wuruning wong akeh mayajibu barangkan wajib lahu kadwe wong apa sih minat tauhidi sangking iman tauhid wa ta'ati lan kepriben carane tauhid wa ta'ati kepriben carane ta'at wa tadzkirihim lan ngelingaken ning makhluk bi ayatihi kelawan ayate Allah wa alaihi lan nikmate Allah teli apa? Wa tabsyirihim lan ngupai kabar gembira ning makhluk bi rahmatihi kelawan rahmate Allah Allah bakal maringi rahmat wa tahdzirihim lan medeni ing makhluk min sukhtihi saking bendune Allah al waqi'i kang terjadi bendu bil muta'arridina ning wong kang pada mbuang rai melengos lahu maring Allah saha eta minal kafirin saking golongane wong kafir wal fasikin lan golongane wong fasik hehehe ngaji pasaran mungkono enak ya lamun sampean ngaji pasaran si kaya-kaya ngantuk ke lali wa qad hasani teman-teman ngelingaken ngajak ing isun alam tisali hadzal amril azim ingatase nurut iki-iki perkara yang agung wa akadu raghbati lan luwi kokwe demene isun fis sahyi ing dalem ngelakoni ila tahsili hadzal wa'di maring ngasilaken iki-iki janji al-karimi kang mulya al-waqi'ina nggih kang tumiba terjadi fil ayati ing dalam ayat dawe Allah wal akhbari lan hadis allati zakartuha kang nutur isun nerangaken isun ing ayat lan akhbar wa ma fi maknaha lan barang kang tetep ing dalam tunggal maknane ayat lan akhbar mimma lam azkuruhu saking barang kang isun beli menyebut sualun apa ana penjalukan mimbak disadati saking setengah wong mulia sadiqun kang bener penjaluke fil irodati ing dalem karpe salikun kang ngelakoni lisabilis saadati maring jalan kebagjaan iltamasa njaluk wong kunku minining isun Abdullah Al-Haddad an aktuba yenta nulis isun lahu kerna kanggo wong kang jaluk wasiatan ing wasiat yanta fi'u kang manfaat biha kelawan wasiat iku jadi isun supaya nulis kitab gini kanggo pesen fa'ajab tuhu mangka gelem isun ngijabai isun ing ngaponiku manil tamasa ba'du sada ila dhalika maring mengkono-mengkono soal rohiban napa gelemku rohiban karena gelem isune karena gelem hale gelem fima taqaddama ing dalam barang kang wis dingin keteranganane minal imtithali saking nurut lil awamiri maring piro-piro perintahe Allah wal fauzi lan oli kebagjaan bitawabi kelawan oli ganjaran wa fi ma'rifatillahi ta'ala lan ing dalem ngawerui ma'rifat ning Allah ta'ala wa an yakuna lan supaya anak Allah subhanahu maha suci Allah fi hajati tetep ing dalem nohoni kebutuhan isun
ala wifqi ma akhbaro ingatase sesuai barang kang ngabaraken bihi kawan barang sapa kang ngabaraken rasuluhu utusane Allah anhu saking Allah fi qaulihi ing dalem dawuh Kanjeng Nabi alaihi salam mangkana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi. Terus tau wis ada apa sih? Ada ngadan cabak ya. Qala radhiyallahu subhanahu wa ta'ala dawu hadis wa unika man utawi wong kana kang ana wong niku fi hajati akhihi ing dalem memenuhi kebutuhan sedulure kana Allahu mangka ana Allah fi hajatihi ing dalem memenuhi kebutuhane wong kang memen kang ngupai kebutuhane batur wong kang nulungi batur bakal ditulungi ning Allah wallahu utawi Allah fi aunil abdi ing dalam nulung hambae makana selagine ana hamba fi auni akhi ing dalam gelem nulung sedulure Allah nulung ning wong kang gelem nulung sebangsae wa ana utawi isun astaghfirullah jaluk pangapura ing Allah wala agulu inna niyati fi wadhi hadzal risalah wala aqulu lan orang ngucap isun isun beli ngomong inna niyati setune niat isun fi wadhi hadzal risalati ing dalam nulis iki risalah iku maksuratun keringkes ala hadzal maqasidil hasanati ing atase iki maksud kang bagus ad-diniyah kang bangsa agama duduk isun maksudnya nulisku ambil uangnya pada nulung ning isun beli tidak ada maksud itu jadi priben kaifa hale kaya opo wa ana utawi isun iku aklamu isun ngewerwi ma indi ning barang kang anak ning awak isun apa sih minas syahawati saking syahwat al khafiyati kang samar wal hududin nafsiyati lan bagian nafsu wal iradati dunyawiyati lan pekarapan dunya isune masih demen dunya isune masih nurut ning syahwat isune masih ana nafsu dadi lamun isun kepengen maksud mengkanan beli sesuai sebab isun dudu wong bagus konon wa ma ubarri'u nafsi annan nafsa la'ammaratum bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim wa ma ubarri'u lan orang lebarakan isun nafsi ing awak isun ing nafsu isun annan nafsa setuhune nafsu la'ammaratun yakti ake ngongkon bisu'i ning ngongkon blesak yang dikongkon apa? Cangkem dikongkon ngomong blesak aki dikongkon nyangka blesak kuping dikongkon ngerongokakan blesak mata dikongkon ndeleng blesak iku kang ngongkon arane nafsu sampean duwe nafsu beli ningin di ditaroe ning kuping ning kantong taning duit annan nafsa la ammaratum bisu ning endi ning seluruh badan asyaitanu yajri ala ibni adam majrad dam iku setan gawa nafsu manusia ning badan milih kaya milih getih di mana saja ada pulane bakal kesenggol tretret waduh mengkleb dikira-kira ya tapi bakal dialem waduh
senengnya beli kira-kira kon ku nafsu kon ku sampean duwe beli mengkonon masih akeh kang disimpen seneng dipuji mengkel uang beli melu kita jare kita mungkin waya boten mengkel uduwe uang kaya deweke kabeh niki Masya Allah nafsu kang mengkonon ku. Qala wa ma ubarna inna nafsa lamma tumisu illa ma rahima kejaba barang kang melas ngupai rahmat sapa Rabbi pangeran isun nafsu ilang baka Allah memberi rahmat inna Rabbi satune pangeran isun sedurunge rahmat apa dingin ghafur pangapurane Allah dingin rahim rahmate Allah wan nafsu utawi nafsu iku aduun musuh jadi kula sampean enaknya baturan tak musuhan bari nafsu bakal masih perengat perengut nyewot sana nyewot sini parasane ngerasa bener dewek pun kuarane wong bae katone isiye nafsu wan nafsu utawi nafsu iku aduun musuh wal aduwu utawi musuh la yukmanu ora bisa dianggap aman baka ana ula bagian membeli mendelik gen kudung hati-hati bal hiya balik utawi nafsu iku a'dal a'dai luih musuh yang musuh musuh kang nemen pisan kama kola kaya barang kang dawuh sapa Rasulullah a'da aduwika nafsuka a'da aduwika utawi luih musuhe musuh sirah iku nafsuka nafsu nira dewe allati baina jambai kang ananing antarne awak ira mulakane angel napa sih keparekan walillah lan iku tetep kadwe Allah darul qa'il anane wong kang ngucap khaisi yang gul apa nih ta'rifu tata'arraf ta'rifu nafsaka la ta'man ghawa ilaha fan nafsu ahbathu min sab'ina syaitona ta'rifu siraweru nafsaka ning awakira kono baka ta'rifu weru opo nafsuka nafsu nira la ta'man aja ngerasa aman sira wa ilaha ing nyasara kene nafsu fan nafsu mangka utawi nafsu iku akhbas luwi jahat min sab'ina tinimbang pitung puluh apane setonan setan nafsu kang lokan uang dadi merengut nafsu kang lokan untuk dadi muni keok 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 nafsu kang lokan ngerasa paling bener nafsu kang lokan nganggep wong sedian salah kabeh nafsu biasae nafsu manggone betae ning wong lanang ta ning wong wadon ning wong ning wong sebab ning setan langka nafsu ning wedus langka nafsu wedus dia wedus nafsu langka aneh ning wong Allahumma inni a'udhu bika anusyrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim risalatul mu'awana اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم niki durung tekaning pasal ning bab Allahumma du gusti ini sune kula a'udzu nyuwun pangreksa kula bika ding panjenengan Allah
an usrika ingin tak menyekutukan kula bika kelawan panjenengan Allah. Wa ana lan sadengken kula utawi kula a'lamu iku ngawarui. Wa astaghfiruka lan nyuwun pangapura kula dumateng panjenengan Allah lima maring barang tingkah laku la a'lamu kang ora weruh kula. Beli ngerti kenata beli. Jadi jaluk pangapura. Wa qad sadarat fusulu hadhihi risalati. Lan teman-teman memulai isun fusula hadhihi risalah ing piro-piro pasar. Khususan hale tertentu khususe. Wasa iroman lan selebihnya wong waqofa kang ningali kang mandeg alaiha ingata risalah minal muslimin umuman. Jadi kanggo awak kula lan batur-batur kula lan kanggo wong Islam. Tapi baka ana omongan sirah kudu bener kang dimaksud sirah ku awak kula dewek. Wa hadhihi al-kalimatu utawi kalimat niki laha waq'un iku tetep mengenai tumiba mengarah fi qalbil mukhatab ning atine wong kang dijak ngomong. Boten cuma ngejak ngomong wong tetapi uga ngejak ngomong atine wong. Wa anju lan supaya selamat kula biha kelawan kalimat insyaallah selamat minat taubih saking diwelehaken ning Allah wal wa'id selamat saking ancaman Allah al waridan kang loro-loro kelaku fi haqqi man yaqul ning hakke wong kang ngucap wala yaf'alu wa ya'lamu wala ya'mal fi hakiman indal hakke wong wong everyben yaqulu wala yaf'alu wong ngomong tapi beli ngelakoni iku wong kang dijak ngomong kang mengkononku hari ngomong si bisa ngelakoni beli atau waya'lamu wong kang duwe ilmu tapi wala ya'malu beli ngelakoni wis loroku. Wis ngomong bener tapi durung ngelakoni bener. Wis lawas ngomong bener sih. Cici kaping loro ana ilmu tapi beli amal, ana beli kene. Hah? Wonge si pinter tapi beli ngelakoni, ana beli kene. Ana maning ngomongnya bener tapi ngelakoni benere duru ana beli itu ngembeloro kukang dijak ngomong liani karena isun iza khotob tu nafsi bakang ngejak ngomong ni awak isun jadi pribadi dia isun ngejak ngomong ni isun nyong nyong ngejak ngomong ning reak iya mungkin ki diarani monolog dari zaman kin ana dialog ana monolog ana loh bakal loh ngomong beli ngangguang geranggir dewekan ngaco niki monolog jadi seakan-akan badan kita kuloro antara isun dan saya lagi ngomong isun. Dikaulika dan ucapan itu wa'alaika maknanya wa'alaika netepana sirah sirah ku siapa? Isun kang dimaksud konon dalla nuduakan ala zalik ingatasi mengkono-mengkono dalla zalik nuduakan mengkono-mengkono
ucapan ala annaha ingata sesatune kalimat lam tutahakok ora dinyatakan kalimat bil amali kelawan amal ngelakoni bima alim tu kelawan barang kang ngerti isu. Artine omongan niki dudu omongan kang go nyatakaken kang dijak ngomong. Dudu wong kang bisa ngomong isun niru napa bil amal kelawan amal isun ngelakoni kelawan ilmu kang isun niru. Napa sih sebab akhir wong ngelakoni beli nganggo ilmue? Anak uang ngelakoni beli nganggo ilmue, padahal dheweke ngerti. Contohnya pribadi loh, begini, ari sholat witirku bengi tak awan. Kungku arane ngerti, ngerti arane, arane uru, arane duwe ilmu. Tapi sholat witir beli, bakal beli arane uang ngerti beli ngelakoni. Hari sampai sih ngelakoni ya. Ngapain? Ngerti beli, ngerti beli. Sawise ngelakoni witir, ngerti beli. Sholat witir, ku sholat apa?